Mbrene ora wani lho. Wedi karo sok pocok. Aku ora wani. Wis lah, apa tegi? Gagas nang genah belas dan. Terus piye iki? Pak iki tak wani bojoku tak gone balik. Are mau eseng-eseng opo piye jane? Halo. Waalaikumsalam. Dit. Nengdi di posisi. Oke, iki aku kesulitan. Aku kan nek kono kos-kos kan enggak iso. Lah, kos-kosan iki kan banggah enggak iso bebek to, Dit. Karek kurang rong kamar iki aku njaluk tolong to, Dit. Oh. Lah, yo ngono iki, Bu. Foto-foto nih kita kirim. Tak kirim terus ya video nih ha. Lah, sip ngono lho. Di piye yang pakai di edit semua nih ngono lho. Ha. Itu gampang. Engko tak kirim. Proses ya. Tapi iya, jadi mau ketok. Masa saat malam minggu sini mek gun pembalut. Duh, apa mukapan? Kapan? Cocok loh. Coba coba dekek nene jok. Emang berarti mek gun pembalut tok sing di jero tasku. Kapok, palingi kepreyek kapok mukapan. Apa ngene kan sini ya? Di sini apa tadi? Gagas nang genah belas dan. Terus piye iki? Pake iki tak wani bojoku tak gone balik. Are mau eseng-eseng opo piye jane? Piye ora duwe. Coba ora entek-entek iki piye iki? Lah iya. Wis bene. Wis gone lah no. Wis pepen nih. Begitu mudah,
omahku ya wis wah akeh. Ini ki ya lumayan kelek masak-masak pindang apa masak apa muat. Tapi ki luwet lombokku kok mati kabeh yo. Kulak tak kurang ajar. Kos iki lho kabeh. Ora dengar tetemu iki. Aku wedi. Ayo. Lanjut ke mana? Yo guys ayo. Kain. Kain. Yang kain. Jadi bayi barang. Kain. Jadi apa ini? Pokok bocah sing kos nang kene ya. Oke. Per bocahe 50.000. Oh, ana opo iki, Bos? Wes lemas. Kowe pilih diantemmu mung kok dhuwit. Ora ana opo-opo, trane nek mek jembut iki lho. Ndi? Trek yo opo? Yo. Aja iki ora. Jajan opo? Jajan opo? Apa ni je? Jaluk duit entuk duit bogang iki hukum bayar kos-kosan iki nunggak enek telung sasi panggah jaluki panggah alasane ya kok panggah ibu loro anak adik loro mari ngono silite loro ning kos-kosan ae jaluk duit iki lho bae rokok kok nek rokok terus kerene iki ya berarti iya to apa mbebel nek pesone mbebel ning kos wong ora duwe kamar liyane lho jajal nek iki lho malah koyo kita ayo matamu iki ora oleh iki yo nek kos lupa nek golek kamar liyo wong ora duwe tok duwe gampang kok lek iso anak bocah wedi ngono oleh duwe ati ngopo ayo ayo jel yo yo pokoknya ditanya oleh panggah bayar semoyo semoyo ini sandal sak wedok mesti sak wedok ini oh iya dinceng dinceng mening asah apa kuih? Aku kurang
apik piye dadi kos. Los, mungkin ini los dol. Tapi bayar ya dol pisan. Sapa ke? Kok pinjem-pinjem ning kamare bogang ke? Ayo preman sing anu malah kaku to. Sese bajae. Lah kok preman arep rene. Ih, iso-iso kuwi arepe begal bagong iki. Iso-iso kuwi arepe aku yakin kuwi arepe begal bogang. Apa sanuke kuwi koncone bogang yo. Maya no. Bogange kelakuane ya kaya ngono kuwi. Nyara kancane tukang begal iki kaya ngono. Makane leke kos mbayar ya telat-telat ae. Nang ajar. Paling kuwi koncane bogang. Layak no bogang kelakuane ya kaya ngono kuwi. Nyara kancane tukang begal kaya ngono lho. Jadi elek mbayar ya telat kaya ngono ditekno. Tapi kek kok e anu yo. Modele kok kaya inceng-inceng to kek. Iki kok beres iki. Beres iki. Bro go. Yeah. You ain't see me activated. You better roll.